ibaratipun goleki kawrusangan paraning dumadi ingkang durung karuwan ana nyatane kala wau ana campur tangane wong-wong Kurawa ingkang kepengin nyilakake Kang Raka Yai Bratasena. Mangkono Kakang Senggana. Nuwun nggih lakar kados mekaten. Nggih. Slendro kang dadi rasane Permadi. Bareng Kakang Senggana matur kang kaya mangkono masumelang rasaning Permadi mula dina iki ayuh Kakang Senggana bebarengan kelawan lakune Permadi lon-lonan lumaku tumuju ana ing pertapan Sokalima. Buku sing dupa gumelun gening gendias sang abeke kawengku sagong jajan nanging sanget hangiki sang resi kaneka putra kang handhok saking wiyadi ijik urip piye di sini gawe lho gawe Bratasena ora mati nanging malah mulih. Sapa Bratasena? Isih utuh meger-meger malah sak rampunge mulih saka Gunung Candramuka cahyane sumunar. Ayo saiki mbuh ora idep. Golek reka daya nganti sak matine Bratasena. Nek ora iso mateni Bratasena kowe bakal dilereni sa rombongan wong Ngastina. Andita karya wangsit pindha kumbang acaping tawang susung angin ngendi nggone miwang gali ing hanggung lole piye kabar kawusanane Bratasena? Aku ketemu Indra lan Bayu Dewaku kang membo dadi buta ngalas. Jebul kayugung susu ing angin iku mung sanepan lan tulodo. Ingkang kabeh mau sejatine wis ndak tindakake mula. Mula tetep ana pangandikanmu Durna guruku. Mara enggal Wedarna kawruh sangkan paraning dumadi. Syarate isih siji Bratasena, syarate isih siji. Lan sing siji iki syarate mesti wae luwih abot. Merga tatarane ngilmu kasampurnan iki ora sadengah titah bisa nglakoni. Nadyan syarate sak banjuri luwih abot. Bratasena tetep bakal mangkat. Bagus. Golek ana banyu suci pawitra sari utawa tirta mahaning suci. Mapane ana ngendi? Mapane ana sajroning samudra Minangkalbu ya samudra kidul. Marenggal golek ana Bratasena. Pangestune Durna guruku sing tak suwun. Pandita karya wangsit pindha kumbang acaping tawang
Iku Rawa. Bala kang tumingal barang jambu samya mateli lara tatit wirating kota wong jan mangkung mangun sang niti benjang sang aji micil lakinya ngebali wawus terus pasura wilogo kaya buta sing ngrekil punika paman Rekyana Pati Haryeseng kuning kang sampun medal saking mertapan Saka Lima Kulo kang putra Tirta dinalangpun Karta Marma Cumadong dawuh kados pundi wosipun anggen paduka paman rawuh wonten ing pertapan Saka Lima Karta Marma lan Surtayu kang minangka dadi wakiling para sata Kurawa kabeh. Dina iki kakangmu anak Angger Jaka Pitana utawa anak Angger Prabu Duryudana lagi mikirake gurumu saka Saka Lima ya kuwi Pendhita Durna kang sarta Si Bratasena. Amarga anak Angger Duryudana jubriya karo Pendhita Durna. Padha-padha murite Pendhita Durna kenang apa Pandhawa luwih unggul Kurawa kok ora, kenang apa Pandhawa kok luwih pinter Kurawa kok ora. Kenang apa anak Angger Duryudana mikir tekan semono merga jangkane. Sing dipikir ora mung sedina rong dina nanging kanggo besok yen wis tumekaning jangkaning jagat perang agung sing sinebut Baratayuda Jaya Pinangun. Yen Pandhawa pinter, yen Pandhawa luwih pinter timbang Kurawa, yen Pandhawa luwih sekti timbang Kurawa, kamangka padha-padha gurune wong Saka Lima. Iki mengko sisip sembire luput katuranggane. Mesti ana ing perang Baratayuda Pandhawa sing tanggal panggah dadi unggul ing ayuda, Pandhawa sing bakal menang ana ing paperangan. Mula aku ngancam ngincim karo Pendhita Durna. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane kudu bisa ngeloropke kang sarta ngalap patine Si Bratasena. Bratasena wis kasembadan linarepake mlebu ning sadroning alas kang sinebut Candramuka utawa alas Trik Basara. Tinemune jebul Bratasena isih urip. Bratasena isih urip malah sumunar sing dadi cahyane. Lajeng kersanipun kados pundi? Durna tak ancam incim meneh. Dina iki Bratasena linarepe ora mlebu alas ning kon jegur Samudra Minangkabau utawa Samudra Kidul. Lajeng menapa ingkang kedah dipun tindakaken dening para sata Kurawa duh Kanjeng Paman iki ngene. Iki mengko yen Bratasena tetep ora mati, tetep iso ngrampungi gawe mentas saka Samudra Kidul, mentas saka Samudra Minangkabau kok isih diparingi nyawa, isih gondelan nyawane ning ragane. Ora sandadak kesuwen Kurawa nggawa gaman sing jangkep telorong tumbak tekan kaduan karben Bratasena sampurna sing dadi nyawane. Mekaten Kanjeng. Ya pancen kaya mengkono. Krana apa? Aku kok iso ngancam ngincim sing dadi patine Bratasena merga Bratasena kuwi punjere kekuatan para Pandhawa. Pandhawa isa sekti, Pandhawa isa digdaya kuwi kekuatane punjere mapan ana ning Bratasena. Mula diawat-awati ana ning tepis wiringing
Samudra Minangkabau ya samudra kidul. Yen Bratasena isih meger-meger urip keroyok ben mati pisan. Lho iki ngestoaken dawuh. Kirapna Wadyabala Sata Kurawa pisan dandan kaping pindho bodol. Dandan kabodolake aja nganti tundha Bima. Ayo surtai metu njabake padatan. Lho iki amit madal pasilan Kanjeng Paman. Kumrekang bala lumares budaleng prawadya kuswa warna-warna busanane sakehing prawadya abrabusana nira swarane rame gumuruh pindha ombake samudra
Umyong swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tanjaruk ong dene rama parana ong dwaja miwang bendeng ungkung risang rekyana bate kang minangka jojo ing pramadya bala yen ora sisip kang dadi panduluning permati iki ndak sawang kaya Kakang Senggono kang mlaku ngenter mangulon Kakang Anoman bubar saka ngendi kok ndadak kok kaya krenggosan sing dadi napase Kakang Anoman daleweran sing dadi kringeti. Waduh Raden Permadi ngaturi kawuningan Anoman niki wau bibar hangang klang jagat munggah gunung mudhun jurang lah kok kula ketemu kalian Kang Raka nuwun inggih Yayi Bratasena sareng Kang Raka Yayi Bratasena kula dangu dhateng pundi Yayi Bratasena badhe lumebet wonten ing alas Trik Basara lengkeng Gunung Candramuka badhe ngupadi kayu ingkang winastan kayu gung susu ing angin minangka sarana kawruh sangkan paraning dumadi kamangka Raden kamangka Kang Raka Yayi Bratasena menika ngestu padha ingkang dados dawuh pangandikanipun Guru Durna kula alang-alangi Bratasena supados boten mbacutaken laku awit alas ingkang sinebat alas Trik Basara menika alas ingkang angker alas ingkang wingit bebasan sato mara sato mati jalma mara mungkari pengaran-aran kula kuwatir menawi Raden Bratasena Kang Raka Yayi Bratasena menika nemahi pepati awit saking dayanipun jim setan priprayangan ingkang goro godho ingkang mapan wonten ing alas Trik Basara Kakang Anoman kula wonten dawuh Raden dapur kapasang katujuh ngenu kalamunta ing ripalungguhan iki Permadi diutus Permadi dikongkon kelawan Kanjeng Ibu Kunti Talibrata amarga wis sawetara wanci Kakang Bratasena ora
ngadhep marang Kanjeng Ibu Kunti Talibrata mula Permadi dinutuk inen ngupadi baya ana ngendi murcane Kakang Bratasena. Raden Permadi kepiye Kakang Anoman? Menawi miturut pamanggih kang sarta gagasanipun Senggana kula aturi paduka Raden Permadi sumusul wonten ing pertapan Sukalima. Kula kuwatir senadyan to Guru Durna menika mujudaken gurunipun Pendhawalan Kurawa nanging Pandhita Durna niku pendhita tandurane Kurawa. Rina wengi uripe ana negara Ngastina, pertapan iso gedhe merga diglontor dhuwit saka negara Ngastina. Kula wedi kula ajrih menawi Kang Raka Yai Bratasena direwangi mlebu alas, direwangi jegur samudra. Ibaratipun goleki kawrusangkan paraning dumadi ingkang durung karuwan ana nyatane kala wau ana campur tangane wong-wong Kurawa ingkang kepengin nyilakake Kang Raka Yai Bratasena. Mangkono Kakang Senggana. Lho niki lakar kados mekaten. Nggih. Slendro kang dadi rasane Permadi. Bareng Kakang Senggana matur kang kaya mangkono masumelang rasaning Permadi mula dina iki ayuh Kakang Senggana bebarengan kelawan lakune Permadi lon-lonan lumaku tumuju ana ing pertapan Sukalima. Sumangga kula dherekaken Raden. Sikrotan tutu merkut ngembat watang ora basa mungsa. Dojo kantaran bau sayekti sing olena papeng ngampus sirna madyaning panggon genes bicarane Gayung kono risang Ramandaya Patyana yaksa gungkang Rama namane wil katak sini jejagi jroning wareh mbada kolam tanpa tuwa mino Drojalatri mila gugu saben ari
Mas miber panonku pating kalebyur. Yen ora sisip sing dadi pamawase Surtayu, iki ana wanara kusika seta kang ngadang marang laku ora pangling ketek putih mijil saka kendali Sada Anoman ya sing ngono. Surtayu pancen bener. Pendirangan sing arep mripatmu arep nyang endi Anoman? Ing ripalungguhan iki Anoman bakal tumuju nang pertapan Sukalima. Perlune aku sarimbit kelawan Raden Permadi bakal sowanane Pendhita Durna, bakal takon, bakal mitambuh bayana ngendi papan dununge Yayi Bratasena. Kang dina sak mengko wis sumebar kabar wis sumebar pawarta wis warata kalamun Yayi Bratasena meguru marang Pendhita Durna. Mula aku mung bakal nyuwun katerangan ana ngendi papan dununge Bratasena aja nganti iki mengko senadyan to sipate meguru aja nganti kedlarung-dlarung merga Yayi Bratasena selak dadi pangantu-antune ibune Dewi Kunti Talibrata. Anoman sumrupa. Dina iki Bratasena lagi meguru cumandha ana ing pertapan Sukalima. Kowe aja ganggu gawe wong golek ilmu. Kowe aja ganggu gawe wong golek ilmu. Becik sumingira becik minggat saka pertapan Sukalima kene. Yen isih kepengin dawa umurmu, yen isih kepengin awet sing dadi ambekanmu, kowe lah dalah wis ketitik iki. Kurawa kok ngalang-alangi ketitik. Begawan Durna iki mesti diancam, Begawan Durna iki mesti diincim, diarahke karo para Kurawa supaya goleki lenane Bratasena. Karben Bratasena mati, karben Pandhawa ringkih. Mbuh, apa abamu kowe ora usah melu celeng boloten kebolatengen. Kowe gelem minggat saka Sukalima ora? Aku gelem minggat saka Sukalima yen wis gandeng tangane adhiku Bratasena. Wani karaku, entek wedine kari wanine. Edan Anoman bosen urip. Gedhemu cilik gur mundhek kopat kapita kebuntute ulut tampangin kekejeroke manuk branjangan. Tengkang kandeling kulitmu jemenggleng sudukanmu. Yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh, tanpa meguru, wateken aji japa mantramu. Wateken aji japa mantramu. Tumpang sutep yatatamu sati kamu aja takon dosa kowe Anoman.
Upuh godo hilang nyawamu. Hei. Ho ho. Ho ho. Jemian. Permadi. Kakang Kartomarmaku kepengin ketemu karo Pendhita Duna. Ora iso, aku sing dadi pepalang. Edan bosen urip. Aren wis disampakne. Ora metu dung-dung pik-pik. Pat. Wah. Wah. Taruna angudya sanes karemata saguning dumati maksudi ing kawula kang akeh gunane bisane sumbangsa kabeh
sumolole sumorante iki lamun ndak sawang kaya muridku bocah Bagus si Permadi ana apa ngger muridku bocah Sigit bocah Jentara Naga Mahabau Kakang kula Bratasena mapan dhateng pundi Duwawa Panemban Kakangmu Bratasena dina iki ambyur ana jroning samudra kidul ya samudra Minangkalbu goleki banyu suci Pawitrasari tirta mahening suci kanggo srana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi aja kuwatir rasamu ya nang bocah Bagus Permadi samudra kidul menika samudra ingkang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati menawi Kakang Bratasena cilik dumugining sakit gedhe dumugining pejah paduka kedah saged tanggel jawab aduh kedrawasan entenana Bratasena bakale enggal bali Kakangmu Bratasena sedhela meneh bakale timbul menawi surup surya Kakang Bratasena dereng timbul menapa paduka Bapa Panemban menapa paduka Bapa Guru Durna kersa tanggel jawab samukawisipun aja keden-kedenipun Bapak yen ngono ayo enggal bebarengan tak gandeng tanganmu disusul ana tepining samudra Minangkalbu Permadi Samudra Minangkalbu Giya bacotake lampah risang Bratasena wauda kaya mangkono wis prapting tepining samudra Minangkalbu Dupi wis prapting gisik sigra pinapak gedhening alun kang gulung gumulung mauta kaya mangkono Dian Bratasena nyawang jembaring samudra ingkang hanglangut tanpa pagut tumeganing ombak kang hanempuh wentise risang Bratasena kaya bisa tata jalma harsa hamangsulna lakune sang Bayu Siwi satemah tuwuh tandha pitakon salebeting batos sida njegur segara apa ta yen ora lamun sida njegur bakal pisah lawan keluargane selawase krana amung pati pacangane lamun yen ta wangsul tetela banger asmane selawase urip sapusnya kapitang kanthi jangkep wis madhep lan mantep risang Bratasena hanggenya harsa hangupadi banyu suci Pawitrasari kinarya wedharing kawruh kasampurnan Giya suku mancik ana watu gilang ambyur jero samudra Dian Bratasena